ya. Ya iki mbok-mbokane Wahyu Budaya ya iki dhisik. Ya wis ngerti to. Ki wis ngerti kan anakku wedok wis. Ya kuwi jenenge Ibu Harimau ya. Lali aku sapa ta, Bu? Harimau gundulmu kuwi. Syukur diunekne wong tuwek. Tak omongi. Lah, Kowe ora ngerti. Pripun, Bu? Saiki jenenge Om Soni Nggih. kuwi ditambahi. Ditambahi Sinten? napa? Oh, ora ngerti ta? Ditambahi napa? Jenenge ditambahi. Tak ngerti. Napa? Sinten? Ditambahi. Napa? Sing maune Soni. Sony Pak nggih. niki. Lah saiki ngarepe dikeki nyu. Oh iya. Oh iya iki grup musiknya berarti Nah, ngerti ra? Sony saiki Nyu. jenenge ditambahi Nyu. mergo anyar. Nyu. Ngerti ra? Ya ngene iki lho. Kang, musuh dagelan tuwek iki tenan aku arep bantahi ya wedi. Tuh dagelan tuwek ndasmu kuwi. Oh. Kowe nyok. Lah dhisik barekane bapakku lho. Bapakku wis ra enek kok isih enek. Kurang ajar kok iso. Maksudnya iki sik sehat ngono lho. Kowe iki cangkirmu nek omong sing apik. Kok Awas keserimpet Bude. Pancen nek nesu mangan pancen. Nesu mangan. Oh kewet biyen ngono kuwi to. Iya pancen ngono kuwi. Aku golek gocekan putruk. Oh. Yo iki pancen iki yo anu apa iki tanda-tanda nek wis golek gocekan jaga iki biasane ngono. Tak aku dhisik yo ngono kuwi. tanda apa? Ceklan jaga iki langsung kena stroberi. Cangkirmu nek omong sing Ih, apik. Bapak riyen niku bapak ning jenengan iku aneh sehat. sampean. Sing salah dudu aku. Sing Lah, salah kok salah sinten? sinten? Sing salah ki bapakmu. Lah kok saged? Ha iya salahe budal dhisik. Bapakmu sing salah. Riyen jenengan kan pun di WA tapi mboten bales. Padahal yo WA-ne bapakmu wis mlebu ning WA-ku. Lah. Bapakmu kok ya celintisan. Kon berarti kudune lah nek WA-ne bapakmu mlebu WA-ne Bude kon berarti anake. Saiki Bude. makili. Ibu. Sik karo lungguh mau golek nganu. Lah Ngene iki lho wis dijak adegan wis. Lah aku lak yo curiga to, Mas. Kudune Lah nek nah. WA-ne pakku dileboni WA-ne kono lah. Bude. Aku terus anake sapa ngono lho. Lho, yo Ya takono karo Bude. takonono. Sejarahnya pripun to anu? Aku ini sejarahmu. Cara toprak to cara toprak sejatosipun ngono kuwi lho. Sejatosipun kados pundi? Sejatosipun panjenengan menika putra iku kesingsal. Apa kuwi? Yen mangkun. Aku kaya Pak Pujo. Pak Pujo iki sapa? Ra roh iki. Pak Pujo sewok nih lho. Sewaka. Oh, Pak. Oh ya sewok ya. Nganggo Pimpinane dhisik. Aku ora ngerti nek bocah ki urip. Ya tenan. Lah pemikirannya sampean Lah napa jenengan mikir napa Bude lek tentang niki kok arek iki kok sik urip. ngertos-ngertos sik urip. Ya nek nyolok aku budhe wong bapake iki tuwa karo aku tuaku. Lah sing mau mlebet niku wau lho. Sing ndi? Sing mlebu niku wau lho. Oh. WA-ne. WA, WA, Nggih. HP wi lho goblok. Oh. HP goblok. Wong iki lho sing wong canggih kok iso rumangsaku. Mosok kowe ki ra ngerti, aku wis tuweke ngerti ya, Le, ya. Tuwek iki Mas, wis saking tuweke lho ning jeding ceblok ping 5. Kowe tak puluk cangkemmu. Sokor dipuluk kaya uduk kowe. Nan. Iku dele ae kok siaran radio to tapi. Iya jajal. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana. Allah, ya Allah, Rabbi sholli bina Allah. Dang. Belum iso we. Ra iso. Ora iso kowe iki apa kowe karah karo wong tuwek. Isamu mudakil. Tuh Maryam soto. Oh la ilaha. Tuh Maryam soto. tiruan Bude iki. Niki lho. Lah aku krok loro lho, bangane ora iso ngono kuwi. Kon timbang dipoluk cangkemmu lho kon. Nah. Bude. Ndang. Pancene wis anyun dhisik iki senengane nayub lan iki wis iku. Kaya ruru wae. Nah yo kowe ora tau delok. Lek Wis ora sampean roh. purun nganu nyontoni tayub zaman riyen. Ah wegah. Iki ditontonono ya blakrak tekan dindi. Wong kurang ajar saiki. Nah, wis aku tak Sampun. Lho, lah niki lho pun kadung lenggah niki. Jenengan iku bore teng ajeng iki jenengan rol lho. Nah, role iku sampean. Jenengan Aku didadekne binatang tamu. Bintang tamu.
Binatang. Bintang tamu. Wis, aku wis ya. Ampun. Ngaturaken. Apa? Aki meneh. Kok seneni Pak Soni ya aku. Mboten sehat. Terus nggih. Dik. Rasa Loh, kok mboten sehat terus? Cangkemmu elek lho, Kang. Mboten sehat terus nggih. Sapa sing nyangoni aku? Ki wonten ketua komite to, teman. Sapa ketua komitene? Yo sapa neh to, Nek, Kak? Haji Muhammad Supercil gitu. Loh, endi ta wong iki? Endi? Lah Wong niku iki? Ayo kaya ngono iki petuk wong tuwek. iki lho wong tuwek iki lho. Kok era mentole le. Tak dongakno slamet ya le. Sehat-sehat, Niki Dik. percil mboten Sehat-sehat, selamat. Percil niki. Sane selamat. Oh, anak kewan berarti. Nggih. Nggih. Sehat terus, Dik. Iya. Anu niku daleme mriki ta Ah, sakniki? kene ae le Celah, cedak. nggih. Ngono kuwi. Nah, nggih. Ya Niku mung tekok ngono tok to. Oh, alah. Lah terus nyuwun jenengan nyuwun apa? Ya sak karepmu. Aku ora nyuwun takon sak karepmu. Kowe kok ngono to le. Oh, bektine karo wong tuwek iki piye? Iya to, Mas. Nggih, nggih. Ade Pirang-pirang cangkem. tahun ora kepethuk Nggih, nggih, nggih. ngono. Saiki kepethuk mbok ya budene dijak apa piye kok ya ora. Wis tuwek ngono ampun goblok iki. Nggih, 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 nggih. Ngono. Nggih, nggih pun kula dongakne mawon. Dungakne apa? Sehat, Oh ngono. sehat kabeh. Ngene lho ya. Pripun? Ngene. Ya kene iki. Maksudnya jenengan ngene iki arep ngomong apa kok iso ngene iki? Ngendika napa kalih sing enom ngoten lho. Aku ki omong piye? Ngene lho ya. Lah yo ngene pripun? Lah ya ngene iki to. Ya wis. Ya wis ngene iki meneng ngene. Angel. Wis. Dagelan Ngene digodhog lho, rampuk iki. anak-anakku kabeh. Lah Nggih, iki lho, iki lho. Iki lho pesan-pesan pini sepuh Nggih. ya toh seniman sing wis Iya to sing Modar. ora Senior, senior jenengan pun Dadi sing sesepuh. nom-nomi rungokno kabeh. Pripun jenengan pesen apa? Ya, tak kandhani. Rungokne iki omongane Bu Suci Iki yen omonge. Kowe ngono tak. Teko Bu Suci barang. Wis penak nggone bene. Ya nang kono wis sukses. Nggih, Nggih. sukses. Ya. Pripun, Dek? Iki tak kandhani. Nggih. Mbok engko ya kena ora ya kena. Nggih, Nggih, nggih. nggih. Siji, Nggih, nek iso lakonono sabar, nggih. ya. Loro, nek iso nrimo. Nerimo. Nrimo. Nggih, nggih. Nah, dadi yen kowe kuwi mau nyambut gawemu ning seni, antepono seni kuwi mau. Nggih, nggih. Samu barang penggawean kuwi yen diantepi bakal marki. Amin. Ya, Nggih. wis pelingku kuwi. Nomor kali ini mau napa? Wis Nomor loro mah lho, nerimo. nerimo. Nerimo ya gak bojone Nerimo. Mbak Yanti temen. Kuwi trimo kuwi. Trimo. Terima wis bongko kae. Sing mbok ngene wis mati kabeh. Wis senenganmu kuwi. Aku wegah amor iki jane. Eling-eling anake wong edan iki. Oh ya mbiyen wis ngomong kene lho, Heng. Iya to lah, aku sing dimong sapa nek Lah ra. sing tak jak ning sor wit pelem ke sapa? Ora kowe. Nggih. Iya, tak gendong alor ngidul. Jenengan centang nggih. Hah? Ngono kuwi bendina ning Blitar mosok ora tau mampir kowe iki. Tak ki mbok. Lah wong omahe tutupan terus lho, Mas. Endi? Iki duduk omahe sampean to, Bu? Ya kene lho karo masaku. Cilikane sing ngomong kene ya kudune Iya, iya. mampir apa Wis piye ro ngono. ae ora ono dadak tutupan terus ya. Bijing tak mampir mriko. papan ngendi? Mriki to. Roh, Iya. aku seeling aku jaman bakiak ngetoprak seeling. Iya ya. Lah awakmu kuwi sik ning pucuk pelem lah aku ngetoprak. Lah nggih. Oh, iso. Mate sik Wis ya. kemutan. Nggih, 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 Aku sos wis Dik. kono Oke, diseketake. pariwisata. Nggih, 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 Dik. Padha seneng-seneng. Nggih. Kene diaturi, kerapi, Nggih. utawa ngestreni anake Pak Soni sing lagi di supitne. Nggih, supitne. Nggih, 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 Dik. Aku nyuwun berkah sedaya para tamu ingkang sampun kersa rawuh wonten ing mriki, kula nyuwun berkah Oh niki kan Mas, Mas. Mas. Bu njuk njaluk berkat siji, Mas. Ono urusane dhewe. Jare njaluk kula nyuwun berkat. Enek wong ngider berkat kok. Kupingmu iki saiki jane nyapa to? Delok kupingmu. Ya. Waduh kebek ngono kan. Ya. Nggih, berkah nggih, Ya, berkah nggih, Dik. Nggih, sun Dik. Monggo. Matur nuwun. Tutut, tutut. Siap, Dik. Niki jenengan mriko? Ya, Dik. Sampun paripurna sandiwara ketoprak wahyu budaya ing dalu punika. Kiri. Iya aja sembrono rumangsaku kok iso. Tulung ana. Tulung kan.
Kula tulungi jenengan pun Ora. Lah iya. Oh iso. oh iso. Yang tengah di dhewe, yang tengah di dhewe, yang tengah di dhewe, yang tengah di Ya aja sembrono lho. Rumangsaku. Nyeneng nese nipung lho. Wayah wengi.